Bab 3. Ana wong Farisi jenenge Nikodemus, pengarepe wong Yahudi, sowan ing ngarsani Yesus ing wayah bengi sarta munjuk. Rabi, kawula sami mangertos bilih rawuh panjenengan dados guru menika kautus dening Allah. Amargi mboten wonten tiyang ingkang saged nindakaken pratandha kados ingkang panjenengan tindakaken menika, menawi Allah mboten nunggil. Satemene aku pitutur marang kowe, menawa wong ora kalairake maneh, iku ora bisa weruh kratoning Allah. Kados pundi sagedipun tiyang kalairaken menawi sampun sepuh, menapa saged lumebet malih dhateng guwa garbaning ibunipun, lajeng kalairaken malih? Satemene aku pitutur marang kowe, menawa wong ora kalairake saka banyu lan roh, iku ora bisa lumebu ing kratoning Allah. Apa kang lair saka ing daging, iku asipat daging. Lan apa kang lair saka roh, iku asipat roh. Ojo gumun, dene aku pitutur marang kowe, kowe kudu padha kalairake maneh. Angin iku midite manut ing sakarepe, lan kowe krungu sumiyute, nanging ora mangerti pinangkane lan parane. Kaya mangkono iku kaanane saben wong kang kalairake saka ing roh. Prakawis menika sagedipun kelampahan kados pundi? Kowe iku gurune wong Israel, kok ora mangerti prakara iku? Satemene aku pitutur marang kowe, kang podo tak rembuk iku, iyo kang podo tak sumurupi. Sarto kang podo tak sekseni, iyo kang podo tak tingali. Ewa dene kowe ora podo nampani pas seksiku. Menawa nalika kowe tak pituturi bab kadonyan, podo orang ngandel. Kepriye bisamu podo ngandel saupomo tak tuturono bab kaswargan? Ora ana wong siji-sijiyo kang wis sumengko menyang swarga, kajaba mung panjenengane kang wis tumurun saka swarga, iya iku putrane manungso. Kaya dene Musa anggone manjer ula ana ing pasamunan, iya mangkono uga putrane manungso anggone pinesti kapanjer, supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane duweni urip langgeng. Awit dene Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahke kang putra untang-anting, supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane ojo nganti nemu karusaan, nanging duwenono urip langgeng. Sabab Allah anggone ngutus kang putra ngrawuhi jagat iku, ora supaya ngadili jagat, nanging supaya jagat kapitulungan rahayu dening panjenengane. Sing sapa pracaya marang panjenengane, iku ora bakal dihukum. Dene sing sapa ora pracaya, iku wis kapatrapan pakuman, amarga ora pracaya ing asmane putraning Allah kang untang-anting. Ana dene pakuman iku mangkene. Pepadang iku wis tumeka ing jagat, nanging manungsa padha luwih rumaket marang pepeteng katimbang karo pepadang, amarga panggawe-panggawene ala. Sabab sapa wae kang nindakake piyala mesti sengit marang pepadang lan nyingkur pepadang, supaya aja nganti katon panggawene kang ala iku. Nanging sing sapa tumindak bener iku marani pepadang, supaya tetelo yen panggawene iku ditindakake ana ing patunggilane Allah. Sawise mangkono, Yesus tindak menyang Yudea kadherekake dening para sakabati. Banjur kendel ana ing kono sarta mbaptis. Dene Yohanes anggone mbaptis ana ing Ainon, sacedhake Salim. Awit ing kono akeh banyune. Wong-wong banjur padha teka mrono supaya dibaptis. Awit nalika samono, Yohanes durung kalbokake ing pakunjaran. Nalika samono ana bebantahane para murid-e Yohanes karo wong Yahudi bab sesuci. Para murid mau tumuli podo suwan marang Yohanes lan matur. Rabi, tiyang ingkang sesarengan kalian panjenengan wonten ing sabrangipun lepen Yordan soho ingkang sampun panjenengan sekseni menika inggih mbaptis sarta tiyang kathah sami murugi mriku. Yohanes mangsuli pangandikani, wong ora bisa nduweni apa-apa menawa ora kaparingan saka ing swarga. Kowe dhewe podo bisa gawe paseksi yen aku wis pitutur. Aku iki dudu Kristus, nanging aku kautus lumaku disi panjenengane. Kang duweni penganten wadoniku penganten lanang. Dene mitrane penganten lanang kang ngadek ing sacedhake lan nilingake, iku bungah banget ngrungokake suarane penganten lanang iku. Iya iku kabungahanku lan samengko kabungahanku wis ketutugan. Panjenengane iku pinesti saya mundhak, nanging aku iki saya sudo. Kang rawuhe saka ing ngaluriku ngungkuli sakabehe. Kang pinangkane saka ing bumi iku iya saka ing bumi.
lan rembuge iya tumrap prakara-prakara kang ana ing bumi. Kang rawe saka ing swarga iku ngungkuli sakabehe. Panjenengane paring pasepsi bab apa kang wis dipirsani lan apa kang wis dipiyarsakake, nanging ora ana wong siji-sijia kang nampani pasaksine. Sapa kang nampani pasaksine iku ngakoni yen Allah iku bener. Sabab kang kautus dening Allah iku kang dawuhake pangandikane Allah. Amarga Allah anggone maringake roe tanpa wates. Sang Rama ngasi marang Sang Putra sarta wis masrahake samubarang kabeh marang panjenengane. Sing sapa percaya marang Sang Putra iku duweni urip langgeng. Nanging sing sapa ora mituhu marang Sang Putra iku bakal ora ngalami urip, nanging malah langgeng anggone nampani bebendune Allah.